Lek ancene wong ki biasa duwe istiqomah terus ketendang walaupun lebih apik lebih apa mas ya lebih kaki Allah eman kalau istiqomah berapa tahun pasti itu lek karo ilmu nih lek ro ilmu nih buang wis dibuang gak usah diwaca maneh moko sing tau kene lakoni wirid sing kene tau lakoni wirid iki mang diposoi utawa diistiqomahi mas engko iki gak ilang mas iki iso dadi apik ya lho asline kabeh iki makhluk iku apik mas teko Nur Muhammad kabeh kok iblis jajal jin manusia gunung langit kabeh teko sapa Nur Muhammad raja ya Allah tergantung wonge kene lakokno nang ndi rusak rusak ya rusak kayak api ya jeneng api lek wis ro ilmu iki dadi api mas dadi ilmu sing kene wawono hitungane sing garai kereng nang anak kereng nyureng ae kaya panas ae setelah kene wis ro ilmu sing hake Allah sing sak benerane sing gak njaluk apa-apa tapi dikei ya engko iki tertindih dhewe mas iku sudah diapi nek karo ilmune wong nang liya ya eman ta aku lho maca surat Yasin iki wong wis suwe istiqomahku wis suwe kok kate diganti selawat ngono kan kaya eman kenyataane ya kok ilang dhewe adem dhewe dadi karena ada perlindungane ana sing selawat iki mau Yasin tok agi sampean lek gak percaya wong amalan Yasin kereng wae amalanku iki waktu sik bicara. Mana? Kereng. Ambian iki kok jenenge ayat kursi gawe ngusir jin. Ya guys iya gawe ngusir jin. Tapi kan anu ayat-ayat iku mang ana janjine Allah tapi ya ana rahasiane Allah. Ha iku sak bener apa Allah gak gawe ayat situ Muhammad ngene tok lah aku lak karepku iku Mas. Lah gak ono wernane. Nek jare aku sak gurunge ono Kristen, Hindu apa agama apa-apa iku langsung wae Islam iku nak karepku. Karepe Allah ya jane. Pokok kene nglakoni sing endi dalam kehidupan iki gak ngelarani sekitare, gak ngelarani awak dhewe lanjut wis. Iku lah ngono. Iku wang apa? Ya apa Mas? di mana? Ayat. Iya ayat. Anu ayat kursi gawe ngusir jin. Sini Ya, semoco ayat kursi pisan. Kayak lawan. Ya lek Lawane sing posisi